Pusaka, pusaka jadilah anak-anakku.
soko iki ora baik-baik. Sapa sing nganggo iki len dadi tenang. Lan aku biyen nganggo iki. Lah kok ya digowo lho, Mbah. Belah iki ki nggo aku ben kuat e. Ayo ya ya. Aku umur 103 isih sehat. 103 ora ya. Barang 103. Barangane pun sedo lho jenengan kapan? Sapa sing nganggo iki dadi ora mungkin wong kowe sepuh amunan paling ngono kowe iki. Sapa sing kok mboten ngece ning tiyang cilik. Alah. Ning nganggo ngene dadi ono impresi. Ora percaya. Dobos. Cobanan ya. Apa nek nganggo ngene iki alah ora coba. Nek nganggo kacamata ngene iki alah nyebah-nyebah tarange mau. Aku iso mbahku ya dising ngono. Kaya ngene kok le. Dadi ngoten lho. Awas. Awas. Bapak kan pertukaran tiket
serahkan pada ketua panitia. Boleh. Wes, saiki tuku ki online. Kangge niku kan harus lewat aplikasi to niku Mas. Demi cat ora? Wes, langsung aja Mas. Ya kan takon jadi kan. Ngeten ngeten niko. Cocok dalan-dalan cat. Miki micat duwe mboten, Mbak? Pokoke nek arep njaluk jadilan saiki kabeh tiket lewat saya online. Oh, malahane berarti kula mboten sah download aplikasinya lewat Mas Fuad. Lewat aku. Oh, aku udah pinter. Hah? Piro? Kowe ana badana piro? Ora piro kowe omong kok. Cili ana, sih. Kok remo ni? Kok tak kira ki arep dilunasi kok sing tuwa kok go. Ngeten, Mbak. Iki konser dalan iku sing nonton tiyang nom kabeh, makane dalan nonton kepindah-pindah Mas. Jenenge apa, Pak? Aku tak nang gone sing ngedrang. Ya melu pentas kok melu ana pasing linggone kok kaya gaya-gayane aku tak kempil ning kono lho. Mas dikira simbal ketutuk ya. Aku simbah, simbah. Berarti niki kula saged lewat Mas Fuad sekali satu pintu apa ya, Mbah? Ya aku tak pintu aku tak lewat. Mas aku tak transfer wae. Transfer kowe bayar. Ora iso aku nak tamper-tamper, tak transfer ke aku simbah tenange. Simbah ngelengi aku duit, kok tak trans. Heeh, dijeki piro suwi. Wah, lagi bar pepaya nek wingi. Wah. Iki lak wingi bar digrup yo ndek ne. Pijet aku wingi. Wes. Kurang engko tak transfer nggon aku, Mas, ya.